beli. Bakar isi, bakar isi. Bu Madya. Kuala gitu ya. Bakar isi. Ini bakar isi, guys. Makanan ngene iki carane apa ya sing? Sedelok di sini. Engko dhewe tak kerikane iki. Bener bae sing apik. Mangan jangan mien iki ya. Segane ditutul. Sambel. Enak sekali nikmat. Nah, iki iki rese ya. Sehat. Rese bakar iki. Tanpa minyak ini makannya, tanpa gizi. Makanan tahun 2022, makanan masa krisis. Bismillahirrahmanirrahim.